Koral, koral, minggir kene. Lanjut tuh lewat lewat deh. Sing kerah nongkrong sing potrem. Sopo sing ngangkon kowe lewat kene ya? Gak roh iki kawasane Wiwi Lover. Ayo, tak kacot. Kowe pang. Lo ngatek e. Atas iku. Bajing e. Jotos kan meres betos, goblok. Lho, dapite lah. Jotos tangan iki kok ora iso iki lho. Goblok. Ayo mayu.